Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Lur. Ketemu lagi dengan channelnya Pak Mat Kijik seputar neng makam, Lur. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ki telah meninggal dunia bapaknya Mas Iwan Kumis. Bapak Iwan Kumis, Lur. YouTuber Kenongorejo juga sahabat kita. Garo aku dot. Ini mau ceritane meninggal ke jam piro lek? Jam 1. Setengah 1, Mas. Setengah 1. Yo antarane setengah 1 wong kowe wong Jumatan rong udun. Tiga hari dirawat di rumah sakit. Kalau sakitnya sudah lama ya. Cuman ya sakit-sakitan, diabetes sakitnya. Diabetes ya. Ya iki lur, sementara iki yo iki baru wong iki sing ngubur. Sementara lagi wong piro iki? Ya wis iki wis. Sementara ya lagi iki mau ya bodo lagi mudut Jumatan terus salah ya bodoh ngarit lur ya nggak delin kah ya geruduk wong akeh lagi jenazah aja di rumah sakit no ya perjalanan oh perjalanan ya. Perjalanan perjalanan pulang ya wes umurnya piro kira kira umurnya si antarane 80-an lah 80 80 ya kurang lebih. Nek luwih rasa nek kurang ketok iso. Ngono lho Mas. Ayo Lur, ta bodho rene. Yo yo. Bodho golek amale. Besok ning kene iki lho. Heeh. Lah kok yo opo besok ning kene iki? Yo yo Lek, bener. Sedanmu yo ora regone ndi-ndi wis wong ketok sing gorene. Iki lho. Panas gorene kono ae. Ketok ae karo Mas Suyoto. Ki Mas Kimin, Pak Kimin bakul pental ki bos segol. Oh. Anu, Pak Kimin. Mie ayam canting bos, mie ayam canting piye? Mie ayam canting. Oke, mantap. Marai nganu. Ki Mas Tarto, ki Mas Suyoto sing gawe petuah mau. Lagi Mas Warsito. Ki bodoh berdatangan lur ki. Kayak Mas Arno juga berdatangan. Bodoh teko kabeh. Ya sing ngene iki. Berdatangan lho kanca-kanca wisan. Iya, nek ning desa ki ya sing ngene iki. Pokoke ya guyub rukun. Gotong royong pokoke. Ya semoga saja wih Mbah Kasdi atau Mbah Kisut diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa, ditempatkan di sisi Tuhan Yang Maha Esa, Lur. Lur. Ngapain enak lho? Iya, lagi. Duh, iya lagi. Iya, sarap jam rolasan mau kok. Jam rolasan mau. Tau-tau ini kan mampir anak kok kan. Kayaknya kan ini jam-jam ini jam bisa. Oh, si Nganu ngilang ini lho. Lalu ini tak gugah kan yang dia dot. Tak balik kanu HP-mu nyapa toh. Ini kayak kokono. Turu. Gugah-gugah ini wangnya lebih aja. Sebau kok. Iya, sebau kok. Mangan nanti kirim. Iya, Lek. Wilujeng. Tak ngerti ini pun. Wah, iya. Dek. Entah no bunyi. Eh? Banyu ratu gua kok, sini. Nah, sini nih. Banyu gawak nuna nih. Dunggah no, Pak Kimen, nganu nih. Bikin nih. Kok selan cepat ya? Gak iso landep lho trawayahe ngecesno wi kok wayah. Wayah mbakarno wi. Wi nek dipepehno neh ora celing. Sitoke iki lho sing sik celing. Kuwi mare pek untunge tok lho. Ya wi lho, pek untunge wi lho, untung apa untung masih ada. Untung wis mati ya. Untung wis mati kok pek untunge cah. Ketak mau tanya-tanya sing ning kono kae nggo nginepi jam anu nggo nginepi wektu. Ayo kono kok dadi kroyok kok. Oke, Pak De, yo. Ya, apa? Duwe. Ya ngono. Sing monet. Wis monet, Lek. Wis. Dek biasane nek rene
Kayak nyempuri ayane wis teko wing kok piye? Nyelongor sik ning ngisor dhuwur to kok. Nyelongor sik ning ngisor. Nyelongor sik ning ngisor. Ayo Ardi, cencang ya. Ardi. Ya ngene iki ning makam iki ya ngene iki pokoke ya. Ya rukun gentenan kene kok ya. Pokoke ya gantian bos. Enak banget. Sapa iki? Oke, ana sapa iki? Apa ya telengi iki lokasine makam Tanjung Bos iki gasebune sik karo tak nyeklekno banyu iki banyune anu bos kene sibel iki karo ngisi banyu nah terasa kosong banyune kumpisi. Spot bodoh berdatangan. Kembang gatel iki ora kembang. Mosok disendi to? Mbok niki. Dul. Mosok mayit mangan dondong. Doyan lho dus Eh. Lo ngono sing ngisor? Ndung. Eh sing dhuwur kok sing ngisor? Sing dhuwur ae. Doyan. Sing ngalor ke lho, sing pang gedhi ke lho. Ndung, mumpung lho. Yang mana? Request jarite. Ora nek sing dhuwur mingko tetep gak kemek, ngono lho nek wah. Gak apa-apa sing dhuwur. Endi Pak RT duduhno? Ben ngisor kae lho sing ngalor ae. Sing pang gedhi ke lho, kengko paling nek wah gak dipangan wong. Soalnya dhuwur. Nek tanaman dondong kalau takon ngetok bos nih gini. Nganu dhuwur itu, woi beneng isor bendi kena dipangan cah cilik-cilik. Yang langsung ngar itu ya. Ki podo berdatangan neng kene ki yos. Kingko jek cah nom-nom golongane tomblok, golongane kipin. Wis poe cah-cah kengko mesti merapat rene kabeh rawame. Jam 09.00, jam 00.00. Wis ki lingkungan kuwi makam kuwi wis. Ngene iki. Kameraku kok iso nek out. Oh kena efek anu cahaya. Belum yo piye? Ora biadok jane. Pran nunut sak vlog e pran ya nggo sen YouTube. Nah, arengku sampai bar yo ora apa. Enggak 8 menit teh, 8 menit teh. Pokoke 8 menit tak nggo langsung tak upload ki pokoke. Kadang kan wong di vlog kan kadang gak anu ki nek ning kuwi. Sampun, sampun niku. Bapak Kisut. Pak Kisut, Pak Kasdi. Kadang-kadang ndelok. Sampun niki. Pas sampun ngeplok ning kulon bombo kae. Apa sing ati ya. Mun diterangne kali Mas Yoto niku wau. Mas Yoto tak. Kenane lah aku ndelok sapa kae aku. Nggih. Nggih. Terus sak iku terus sampean. Daud. Tu waduh karo Yan. Korban ribut itu gelang mati ini siapa? Mati ini siapa? Bu siapa yang pernah mati siapa? Kamu itu takon siapa? Mati ini siapa? Bu, iki mati nih mbah. Balan nggak mungkin balan yang kono. Balan malah nih yang gede yang cukup gede kayak kok pinjalan. Aku orang anu jadi bengi kok. Ya siap lur, vlog hari ini aku absen seputar di makam Tanjung. Doakan saja Mbah Kisut diberi tempat yang layak diterima di sisi Tuhan Yang Maha Esa lur. Semoga-moga yang ditinggalkan juga diberi ketabahan hati, sabaran. Dan sekian lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.